Mula ta Begawan Durna njaluk kudangan kayugung susuing angin. Kuwi ana sambung rapete laman gegayuhanmu nggonmu kepingin golek ngilmu kasampurnaning urip kawruh sangkan paran manunggaling kawula Gusti. Wong kuwi yen duwe gegayuhan sing gedhe, wong kuwi yen duwe kekarepan sing dhuwur, kuwi ora kena grusa-grusu, ora kena antem krama, ora kena mung waton wani. Wong duwe kekarepan utawa gegayuhan sing luhur, gegayuhan sing dhuwur kuwi mau kudu dipetung kanthi genep. Dewa-dewa sukata marang kang sureng prang ngudani arum-arum ngendan wingawiyat. Mlekuduk manyar-manyar mrigantil buntute maju welah. Iki tak waspadake kaya putra sismaku sing banget ndak tresnani Merkudara sing nembe teka. Bapa Durna guruku aku sing sowan. Ya Ngger. Sumengko pengamak Bajra kok njanur Gunung Kadingaren ana apa? Jeneng sira sowan ngadhep ngabiyantara marang pun bapa ing Sokalima Werkudara. Bapa guru aku Blakasuta karo kowe. Arep matur apa? Judhek rasaku aku kepingin nyuwargake bapakku sing wis ora ana. Mongko dawe para pinter nedhake aku kudu golek ngilmu kang sinebut ngilmu kasampurnan ya ngilmu sangkan paraning dumadi. Sambung rapeti nggonku sowan ora ana liya aku mung kepingin arep mbok wejang karo sangkan paran kang hanjok marang kasampurnaning uripku. Arep kanggo dalan aku nyuwargake wong tuaku Bapa Pandhu sing wis ora ana. Jer basuki mawa beya. Jer basuki mawa beya. Katekaning Panjaka kudu nganggo pangurbanan. Ngilmu kuwi larang regane. Kudu tak titik luwih dhisik kira-kira kowe kuat apa ora yen tak wejang kawruh sangkan paran manunggaling kawula Gusti kuwi mau. Terus apa pitukane? Aku ora njaluk Mas Picis Rajabrana. Iki dudu ngilmu baen-baen. Arep tak titik kira-kira kowe mampu apa ora? Syarate apa? Kowe lunga marang madyaning alas Tibrasara. Wah, alas Tibrasara. Iya. Pun bapa njaluk bebana wujute kayugung susuing angin. Golek ana saketemune. Waton kowe bisa mujudake bebananipun bapa kang disebut kayugung susuing angin ora esuk ora sore tumuli jeneng sira bakal ndak wejang kawruh sangkan paran kuwi mau. Alas Tibrasara golek kayugung susuing angin kepara nyata. Ning janji kowe ora bisa goleki marang wujude kayugung susuing angin. Aja nglindur, aja ngimpi, kowe tak wejang karo sampurnaning urip. Amung sakedheping mripat persasat Raden Werkudara wis prapta wonten tepis wiring alas Tibrasara wauta. Wis manunggal golong gilik sedyanira Sang Bagus. Amung mituhu marang dawuh Sang Begawan Durna Ngupadi kayugung susuing angin. Sigra cancut taliwonda. Hamiyak marang sairing wana Tibrasara Cinandra bubrah langkrah candrane.
Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Marga Samirana lan Warayang Panca Bayu ladala ora ana udan ora ana angin ora ana lesus iki dumadakan ana prahara gora mawalikan saisine ngalasti brasara padha njungker walik mawut wah lah ternyata Kang iki to sumbere penyakit iki to Kang iya Di kok ya meneri ngono lho meneri piye wis pirang-pirang sasi aku karo kowe iki ora mangan mergo alas kene iki wis diupek-upek kewane entek nggo pangane aku karo kowe. Aja meneh kok celeng, mirmut iki lho iso ora enek. Lah iya. Aja meneh kok lawa gedhe kalong, manuk emprit wis ora enek siji-siji ya. Mergo wis kelakon dipangan aku karo kowe. Lah iya. Iki bareng alase ngerti-ngerti rusak. Nganti padha rubuh kabeh kok ana menungsa gedene ora umum. Takone Kang, sapa Kang? Bocah bagus. Kowe sapa? Kumawani lancang tumindakmu manjing alasti brasara ngaku sapa? Wah. Waduh, lindu Kang, lindu Kang. Wah, suarane nek arumen iki sapa iki? Yen kowe takon karo aku, ora gage ngaku dhisik. Ana wujud buta nganti kaya gumuk. Nganti kaya igir kaya buta kembar kowe sapa lho ditakoni ora semaur kok malah genti takon wis lumrah wong takon genti takon tambuh marang aku Dedya Rukmakala aku adine aku Rukmakala genti takon kowe sapa satriya Panggak Pandhawaku Werkudara ya Bimasena arep ngopo kowe Bima ngaren yawene kok wis gedebrak-gedebruk arep golek pasaran kowe tekaku bakal golek kayu gong susuwe angin apa kipas angin kuping bosok ngawur wong ora ngomong kipas angin lah apa opak angin ya padha wae. Pancen buta kuwi anggere ngelih kaya kiye ya, Kang. Ngrungokke kok ora pati permana, ora pati jelas ngono lho, Kang. Kowe Bratasena arep golek kayu gong susuing angin. Ya. Ngene ora ana kayu gong susuing angin. Aja mukir tuduhna yen pancen weruh. Lah kowe iki takon apa meksa? Aku ki ning kene wis 10 tahun luwih lho. Aku ning kene iki seprana-sprene ora ana tembung kayu gong susuing angin ki ora ana. Kene iki sing ana ya bangsa kidang, menjangan, celeng, banteng, macan. Ula. Kowe wis saiki wis entek mergo wis kelakon dadi pangane buta loro iki. Mula kowe kok golek kayu gong susuing angin iki sing kongkon sapa? Sing kongkon guruku Begawan Durna. Nggo apa? Kanggo syarat mejangan kawruh sangkan paran. Kawruh sangkan paring dumadi manunggaling kawula lan Gusti. Ah kowe diapusi kowe ndung. Yakin mboloken kene iki ora ana kayu gong susuing angin. Nek kayu apa kuwi kayu pinus ngono enek kene. Golek rancak-rancak ngono ya enek nek ngono kuwi ora enek. Kowe diapusi. Wis kowe bali ae kono bali. Ora bakal bali yen to durung entuk wujude kayu gong susuing angin. Ah nek ngono tiwas kebeneran. Berarti kowe iki pancen kodrate dadi pangane buta loro iki. Aku wis pirang-pirang sasi ora mbadhok lho. Wis kangge berarti Gusti Allah pancen ngirim panganan. Wah, edian. Wah, pupune Kang, pupune masyaallah, masyaallah. Wong lanang pupune kok iso putih. Ora ana cacate ya, Kang. Ora kaya kowe karo aku kok iso gudheg tok.
Awong buta kok. Wah, ketoke mangan pisane 3 sasi ora mangan ora masalah. Cuk, gulune. Jan. Aku ya gumun setahun lho. Iki ana wong lanang kok gagah ganteng ning kok setengah kaya ayu iki lho. Aja cerewet tundhono nang di papan durunge. Yen kowe arep golek kayu gong susu ngangin iki lho. Lah kene iki lho. Iki lho ning cangkemne telakku kene lho. Kene manjing kene. Kowe kelakon dadi pangan wae manut tak gaglak. Yen pancen arep bathok Werkudara. Kangge papano uripmu. Kowe kelakon bathok aku apa sing tak suwek-suwek waduhmu. Lah aku ora ngajar di. Siap pateni. Ayo direncah. Low. Waduh. Oh. Hun. Halah. Priye kakak nyong lah. Has. Hoi. Arep gawengan piye? Lah kowe apa-apanan malah gendong-gendongan. Gendong-gendongan matamu. Wong ke direret. Tulungi Kang. Awas. Hai. Matane kancane. Ah. Aduh. Wah. Aduh. Ayo sambato karo dewamu. Konangan Werkudara gelem nudhuki kayu gong susuhe ngangin apa ora? Werkudara aku nak wis ngomong ora ana kayu gong susuhe ngangin. Kene iki anane mung alas karo buta loro iki, Rukmaka karo Rukmakala. Kowe diapusi gurumu. Mulya Werkudara cerewet tukumpo pecah kowe. Ayo. Ayo.
miring kembang ira karang sungsang om Ami genamastu nama sidam sekaring bawana langgeng Werkudara aja kaget yektine buta loro ki mau ora ana liya kejaba sesinglon ulun Bathara Indra lawan pukulun Bathara Bayu ya Werkudara sejatine buta loro ki mau dumadi saka ulun Bathara Bayu lan Bathara Indra. Wah, ora nyangka jebul malah kakek Indra karo bapa Bayu. Iya. Ulun ngaturake panuwun. Sebabe apa kok ulun dadi buta loro? Mergane ulun nalika semana antuk wewalating jagat. Kudu nglakoni penandang dadi buta ya mung bejane sing bisa ngruwat penandang ulun malah jeneng kita Werkudara mula ulun saklorone ngaturake panuwun lan tarima kasih iya Werkudara jebul sira Werkudara sing bisa ngruwat penandange panjenengan ulun lan Bathara Indra Werkudara apa ora kok jeneng ulun disiki marang kodrat apa kang jeneng kita upadi ya kuwi bab perkara kayugung suswing angin yektine jeneng kita Werkudara disemoni dening Begawan Durna mung emane sira Werkudara ora tanggap sasmita apa ya ngono iya mula ta Begawan Durna njaluk kudangan kayugung suswing angin kuwi ana sambung rapete lawan gegayuhanmu nggonmu kepengin golek ngilmu kasampurnaning urip kawruh sang kamparan manunggaling kawula Gusti lah ngene kayugung suswing angin kuwi mung sanepa utawa pasemon kayu kuwi tegese kajeng kuwi karep gung kuwi tegese gedhe dene suswing angin kuwi mapan nggon rasa pangrasa mapan nggon ambegan utawa paru-paru yen to ditegeske wong kuwi yen duwe gegayuhan sing gedhe wong kuwi yen duwe kekarepan sing dhuwur kuwi ora kena grusa-grusu ora kena antem krama ora kena mung waton wani wong duwe kekarepan utawa gegayuhan sing luhur gegayuhan sing dhuwur kuwi mau kudu dipetung kanthi genep dipetani sing kanthi taliti mongko wong kuwi yen bisa metung genep bisa metani kanthi taliti syarate kudu dikanteni weninging rasa lereming pancandriya merga yen oleh metung kuwi mau nganggo rasa grusa-grusu mung waton wani kurang petung kuwi entek-entekane mung dadi wong ndelarung kesluru mlaku marang dalan sing dudu wasana dadi wong gonyak ganyuk ngleling semi kurang-kurang bejane dadi wong mogol mateng ya ora menteh ya ora yen pelem kae ora mateng ora menteh
mung dadi pakel kena kanggo rujak ning yen menungsa sing uripe mertanggung kuwi bakal dadi larahan. Godhong jati garing kae sing ana apike kena diombok kena kanggo resik-resik ning yen to menungsa sing wis ora duwe harga diri menungsa dadi sampah masyarakat kuwi ora ana regane mung urip-uripan numpal keli dibalangake ngalor melu ngalor sawatke midul melu ngidul ora papan ora panggonan ora jogan ora longan ora dongko ora kahyangan mudeng. Wah iya jebul aku disemoni Bapa Durna ning aku ora ngerti. Iya merga kowe duwe gayuhan sing dhuwur kepengin gayuh kasampurnaning urip mula kudu dikanteni. Wong gayuh kasampurnan urip iki gegayuhan sing luhur gegayuhan sing gedhe mula kayugung kekarepan sing agung utawa kekarepan sing gedhe susuwe angin lakumu kudu sing sabar sing titis sing pratitis kudu dikanteni weninge ngrasa dipetung sing tenanan. Wis kowe baliya meneh marang Begawan Durna kowe njaluk pituduh supaya bisa kasembadan sing dadi sedyamu iki mung pacoban sing kawiwitan durung sepira teteken tekun mesti bakal katekan Gusti Allah arep munggahke derajate wong godane mesti bakal teka Werkudara.